Sestu kula ngraosaken awrat ing momoten ing awit paduka nulungi dan awrat beperpisahan. Gusti kula nyuwun ngapura sinujaken sedosa. Mugi manah kula kaengkanu mituru paduka. Sugeng kinjang para ati yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padidenan ati yuswa ing dinten Selasa Pon 28 Oktober 2020. Sumangga dinten punika kita nampi jejer raos kepo. Para ati yuswa, kathah tiyang ingkang kepo utawi kepingin mangertosi urusaning liyan. Sejatosipun raos kepingin mangertosi punika sae utawi positif, awit badhe saged mitulungi liyan amri pikantuk seserepan ingkang linanggung kathah. Nanging menawi raos kepingin mangertosi punika kelangkung kathah, mila saged dados awon awit badhe ngganggu privasinipun liyan. Raos kepo ugi wonten ing Petrus. Piyambakipun kepingin mangertosi tata gesanging Yohanes ing wekdal ngajeng. Milanipun Gusti Yesus ngemutaken Petrus bilih menapa ingkang badhe kelampahan ing Yohanes dede urusanipun Petrus. Urusanipun Petrus sakmangke namung nderek Gusti Yesus. Yohanes 21 ayat 21 ngendika, pangandikani Gusti Yesus, saumpama dak karepake supaya iku tetep urip nganti sak tekaku, iku rak dudu prakaramu, nanging kuwi meluwa aku. Nyata sanget Gusti Yesus migatosaken Yohanes lan mangertosi ingkang sae kangge Yohanes. Ing sisih sanes Gusti Yesus ugi migatosaken Petrus, nanging caranipun boten sami, awit saben tiyang nggadahi keunikanipun piyambak. Para ati yuswa, Gusti nggadahi rancangan piyambak kangge saben tiyang ingkang mitadosi panjenenganipun. Nanging Gusti Allah boten kedah sami anggenipun migatosaken lan andum berkah. Kita boten sisah merkawisaken bab punika, sedaya punika wewenangipun Gusti. Ayan kita sakmangke mesthekaken bilih kita piyambak sampun lan nembe nderek Gusti Yesus ingkang satuhu. Menawi kita nderek kanthi satuhu, kita mboten badhe nggadahi wekdal kangge menggali kados pundi Gusti migatosaken liyan. Sedaya punika urusanipun Gusti, dede urusan kita. Sumangga kita menggalih kemawon menapa kita sampun linangkung caket raket kalian Gusti Yesus. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti. Dinten punika paduka paring pepemut amri kawula tansah caket raket kalian paduka. Mila monggo paduka ingkang berkawula matemah sedaya gesang kawula tansah pitados dhateng paduka. Kawula pasrahaken para ati yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya kemawon. Monggo kawula pitados anak putu kawula lan para ati yuswa tansah binerkahan lineksa dening paduka. Mirunggan kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Ibu Wahyuningsih garwanipun Bapak Wagijan ing KKJ Ngablak. Kawula pasrahaken Mas Adi putra mantunipun Bapak Sri Haryono wonten ing KKJ Sragen. Mekaten ugi Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih ing KKJ Sragen. Kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ing KKJ Magelang ingkang nembe nandhang sakit. Ibu Ediati Sarmo, Ibu Pratiwi, Mbak Cili ingkang nembe kemoterapi lan ugi Bapak Mangku.
Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, kawula pasrahaken Bapak Edi Mursetyo ing Semarang, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo. Mekaten ugi kawula pasrahaken Bapak Suranto lan kawula pasrahaken ugi sedherek kawula ing GKJ Sedayu, Bapak Wijongko, Ibu Erni Rus Pramujiasih, Ibu Katarina Indah, lan kawula pasrahaken Bapak Sudiat ing GKJ Wedi. Kawulipun sedherek kawula ing GKJ Antepe, kawula pasrahaken Ibu Jumini, Ibu Maria, Ibu Paini, Ibu Jumina, Bapak Kustam, Bapak Joko Wahyu Adi, Mbah Jan, Mbah Tuminem. Sedherek kawula wonten ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Restiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, sedherek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tukiman. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Krapyak, sedherek Setianti. Ing GKJ Wedi, kawula pasrahaken Bapak Paminto Saputro. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Micen, Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom. Mekaten ugi ing GKJ Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji. Kawula pasrahaken Bapak Minto Taruno ing GKJ Bugeran. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro, Bapak Mardiono, Ibu Sri Windardi, Bapak Margono, lan Ibu Marsudi. Ing GKJ Tlepok, kawula pasrahaken Ibu Wiryo Sumarto. Mekaten ugi ing Wonocatur, Ibu Esti. Ing GKJ Purbo, Ibu Karyumi, Ibu Kusmini. Ing GKJ Witropodo Sidoarjo, kawula pasrahaken Ibu Sriti Astuti. Mekaten ugi ing GKJ Semarang Barat, Ibu Linis Topo. Ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi. Kawula pasrahaken ugi sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono. Mekaten ugi ing Gondang Winangun, Ibu Lasiem. Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian, Ibu Wahyono ing GKJ Plengkung. Wonten ing Denpasar Bapak Jatmiko, lan ing GKJ Sragen Bapak Warsito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken sedaya sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit ing pundiya papan, monggo Gusti paduka enggal maringi wetahing kesarasan peparing paduka. Sedaya pandonga lan pasabat kawula pasrahaken wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga. Saestu kula ngraosaken awrat ing omotan, ing awit paduka nulungi dan awrat beperpisahan. Gusti kawula nyuwun ngapura sinujaken sedosa.